Ya, iki Elisa karo Salaso karo Niken Salibri. Heeh, iya. Aku bayang mendame ayame atiku. Ayame piye? Juru iki ayo. Terus piye nek pembagian yo piye ngene iki? Ayo gampang. Iya. Yo kene iso sore. Masakan. Masakku. Nek masakku. Ya. Bang apa? Nah, ya. Mbak apa? Oke, kok tetep. Banyuwanginan. Oke, siap. Sing apa sa? Lagune ta. Belajangan? Belajangan ya. Nah. Oke. Ayo, bareng kudu iso ngimbangi jogete Elisa karo Niken. Apa nek kudu kene caloro ya. Nek kok sama ki ngupo to. Bawa nama langsung, Mbak. Langsung mawon. Ya. Nggih. Ya coba diaturke. Ah, sinden-sindenmu engko bar nyongo. Nek mau nesu sinden kene sing nesu aku ditandeke nesu. Mejem, ya. Rasa capek itu to, Mbak. Mbak iku nih. Ya. Mau kan wis awan nampil ning kene kok. Iya. Ya, coba kaya apa. Gerak jangan Banyuwangi yuk, terus.
Kita cocok apa? Oh ya, stress ya. Ya, benar sih. Demikian kalau Mbak Nisa. Getianu, si Deku, yo ngendak ngamuk aku lek ditampilke kabeh. Ya. Ngendak aku dinesoni isu aku. Ini macam ayu-ayu kok aku do nonton aku ditampilke. Kebangetan men jalange kuwi. Ya. Ya, ayo, saya nyanyi tambal ban, ayo, nyanyi. Kabeh. Ya, kabeh.